Oke kantor Mas Tarno Tania Jaya. Terima kasih Bang Adio. Ayo joget sini Mbak, ayo dari Mbak semuanya. Yo masuk. Menjalaran berpisah di jenenge ora kewan ora manusia. Angger enek nggon panganan akeh kok kruyuk lho. Iki jenenge berkah barokah. Rezeki anak soleh-soleh. Tibake sindene angger enek nggon panganan akeh kruyuk. Heeh, kaya kowe barang. Detama. Lah aku piye ndili-ndili kene. Lah kowe iki rak jatahe, Mbah.
Adia to. Lah Bang Adia pan mboten kiyati. Rene nano, Rene yo. Yo. Oh alah, Jalar. Bang Intoy bapake mamae Caca.